Setia kita nunggul kata niro perang kontet saliran niro yang kacong rosang murang atu mandang. Mas Aryo Setiaki cuma dong dawuh Kang Mas Kokrosono rikala semono pinuju Kanjeng Rama medhar sabdo ana madyaning pananggilan kadadak durung paripurna anggone Kanjeng Rama paring dawuh marang pun kakang katungko pelajari bocah pecalan ingkang ngaturake yento wektu iki lawang kemandungan kidul kobong miturut unjuk pelapurane bocah pecalan ingkang ngobong lawang gapit kemandungan kidul ora liya para penglamar ingkang durung oleh wangsulan nganti tekan wektu iki iki wonten keparing ibu Kang Mas Kokrosono kados pundi. Wektu iki aja wedi kangelan. Digoleki sapa ingkang wani ngobong lawang gapit kemandhuan kidul. Nuwun iki ngestakaken dawuh kepareng bidal dinten ingkang adati Setia iki. Butulan kulon aku metu butulan wetan iki kok ana segrombolane menungso nitik saka agemane iki dudu wong mandur mbok menawa gak prepekane iki ngobong lawang gapit kecandak karo aku juing-juing watamu
kok krasana srudu tuka mulat kang sami wonten curit. Oh ngastro trigoro maha sakti Sri Kresna memalaji. Oh Jagewo Bathara, hei para raja Benglawar, apa Raden? Apa Raden? Apa Raden? Miturut unjuk pelapurane bocah pecalan, wektu iki lawang Kemandungan Kidul negara Mandura kobong. Kabeh iku mau ora klakon wong Mandura ingkang obong mesti siji antane kowe, kowe kowe. Waduh. Aku ora nindakake perkara ku Raden. Aku ora nindakake perkara ku Raden. Aku ya ora. Aku nate nang kene iki gawe becik bakal nglamar ora ngrusak. Ora ono ing ati maling didumuk banjur ngakoni keluputane. Umpamane kowe sing arep dhewe ora temindak ning sak liyane kowe mesti ana sing ditindakke. Sak ora-orane kowe ngerti sapa ingkang ngobong lawang gabet Kemandungan Kidul. Wah, nanging aku ora diraku mung nglamar biasa. Tegese ora nekone ku tak enteni tekano kapan. Aku ya ora Raden, aku ya ora Raden. Niate kowe bakal nglamar negara Mandura. Kowe bakal nglamar putri apa bakal gawe rusak? Duruhun timemonon ungkake bedhiagalo. Yen pancen kowe ora ngakoni. Aja takon juwe-juwe wadamu. Niate nglamar kok gawe rusak. Setrayoli. Waktu iki kowe gawe rusake negara Mandura. Oh, padha wae kowe nyepelekke Kakrasana. Nyepelekke Narayana. Tetanggor. Woi, dalane iki banjur. Nesu-nesu ngene kepiye? Kuwi lha mung aku ora nindakke. Lha aku tekoke sekat wingi-wingi melu trek. Ning nyatane aku ya ora ngobong. Aku ora ngobong, Raden. Wes, ing antane kowe ora bakal ono sing ngakoni. Nanging nyatane aku ora nindakake, Raden. Wes wektu iki tak enten sak kedheping netra, ora ono gelem ngakoni juwing-juwing kuwatamu. Nanging aku ora Raden, aku ya ora Raden, aku ora. Wah. Turun dimelungkake bedal juwing-juwing kuwatamu. Tandingku aku ya pancen. Kowe ngarani tumpe ta aku. Ketiban tangane kok ora lanjeng lah tembok gol timano. Tuh.
sambat toh lekane ati. Waduh, mati aku. Ruhun nyokot deh. Sinuwun Wilung Raden ingkang maju neng ayudha wektu iki jenenge Raden Kakrasana niku saliranipun bule yo niku digdayani kagilo-gilo karusanipun isih kagilo-gilo. Milo saking menika nggih sinuwun yen kersa kula aturi mundur merga mangke yen boten mundur badhe dados bangke ora kok bakal tibane antepe sing sepiro katigayane. Katik ayan ora bal blereng adeg yo ora wong mati ora mandul waduh mati sabar to waduh. Kota jalan siok
lo. Iki Setyaki nuniki isok ketemu ingkang ngobong lawang gabet pangestu nipun Kang Mas boten wis tanpa guna wong tua wis kempringet wiwit mau malah udut-udut panjing boten nonton pakaryan menopo-menopo lajeng udut-udut kan. Mungkin orang gue bokor ini singgung lo bersurah. Ih, ini yo gue kita domo-domo yo mergo, gue kita kadangku, jadi nerano gue yo kurang bawero, jadi gue yo raiso, nemu ake sopo yang ngobong lawang kabit, buten. Baru ngadep dulu. Iji kae ana wong telu sajae ratu kabeh iki sing tantemi wong loro kae sing urung sing rambuté gondrong kae iki kae urung tantemi iki saiki cedhi ana ditakoni. Jangan bisa nutus budi. Kue ngaku ni ura, ngobong lawang kapit. Nak piang bayi pun ni ura, ura ura piye? Urusan ura ming muni ura, lajeng. Yang pancen ura gelem ngaku ni mati nong manduro. Setrayo ni, aneh. Senjaki kon muni setrayo lah mboten bang. Latihan. Cah sentulu kau ini dah latihan waktu yo rapai. Setrayu drone timo bonon ungkang ke berdagal loh bawi boten bangun. Neng naik kue gelem latihan iso dan kita kau yang ngopol itu mantan. Naik melu aku mesti iso. Nyatanya aku ora bener yo tutok nut. Ane nggih mboten bangun nek sencaki kok muni setrayo. Niku nek sepuluh ora bangun. Tanggapanmu mah ngungkuli aku ya. Kuwi mergo kowe iki meguru karo aku kowe. Mengko nek ora wis ora muni aku ora piye? Urusane dawa. Wantemi jes. Nek piyambake pun ora timo piye? Urusane jis diantemi ya orang aku wujih yang ngaten kepareng lo perpekan ya tiba begini saya gak jadi thank you.
ingkang bekti dadi penglamar ana ing negara Manduru. Yo Dasaryuta. Sopo iki dadaran? Takon marang aku, Prabu Jayawasesa. Sangka negara Timbul Lautan. Kowe Prabu Jayawasesa saka Timbul Lautan. Yo Dasaryuta. Kowe sapa? Takon karo aku. Satyo Manduro, aku Setyaki. Ayo, waktu iki kowe gelem ngakoni apa ora? Sopo yang ngobong lawang kabit kemanduan itu? Tak kandai Raden, waktu iki aku ora mangerti sopo yang ngobong lawang kabit kemanduan. Nyatane yo aku ora nindakke perkara kuwi. Yen kaya mengkono apa kelakon kowe tak peksa kudu aku manut tak tugel guru. Wala dalah ngemping loro iki wati ora gelem semingkir saka papane diamu dadi aku pecah sirahmu.